Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Mitra, pengajian disampaikan oleh beliau Profesor Dr. Ki Hajah Blofur dari Pondok Pesantren Hadrat Pacitan Lamongan. Sahabat Mitra, pada kajian kali ini beliau menyampaikan tentang fadilah dan keutamaan dari Sayyidul Ayyam, yaitu hari Jumat. Seperti apa penjelasannya, termasuk waktu-waktu mustajabah yang ada pada hari Jumat itu jam berapa saja, terus waktu untuk berdoa itu seperti apa? Kita simak penjelasannya dari beliau Profesor Dr. Ki Hajah Blofur dari Pondok Pesantren Salafiyah Pacitan Lamongan tentang fadilah dan keutamaan dari hari Jumat. Sekedar kami, kita ikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhuma afdalu as-salatu fil baiti am fil masjidi? Utawi dindine sembahyang loro iku afdalu luwe utama as-salatu utawi sembahyang fil baiti ing dalem omah? Amfil masjidi ono to ing dalam masjid. Fakola wasu ilalan dentakoni kanjeng Nabi ansa adil ijabah songo waktu kang paling mandi. Kanjeng Nabi ditakoni waktu paling mandi kangge ndonga niku jam pinten kanjeng Nabi? Pakola kanjeng Nabi, kina tu kamu solat ilan sirofil yal insirof minha. Kina tu kamu nadikane dan jenengaken opo asolatu sembayang ilal insirofi sampai buyar minha songko solat. Waktu paling mandi jare kanjeng Nabi kanggo ndonga yaiku waktu sampean nglakoni salat. Di waktu nglakoni salat iku betul-betul wawancara karo Gusti Allah. Omong-omongan karo Gusti Allah. Sampai janjine Gusti Allah sakseno para malaikate sapira kae dosa sampean disepuro sedaya iku nalikane pas sampean nglakoni salat. Kadean sampean kudu ngerti apa sing sampean waca sak jroning salat. Nek sampean gak ngerti, lha wong njaluk gak ngerti karepe kok. Njaluk apa kirangan ya mari. Ikilah salah wong Islam sing paling gede sing gak ana tandingane. Rata-rata wong Islam wong Jawa khususe gak ngerti cara jawane apa sing diwaca sak jerone salat. Mosok yo wong mek gak ana limang larik bloko kok cara jawane ora iso. Kualat donya akhirat sampeyan sampe gak ngerti cara jawane. Apa yang sama wocoh sakjurine sholat khususnya SMP negeri wajib ngerti apa yang diwocoh coro jawane sakjurine sholat. Awas sing-sing SMP negeri, soalnya sekolah negara dititip noreng aku lho, karena sama gak ngerti apa coro jawane sing sampean wocoh sakjurine sholat. Kualat dunia akhirat sampean,
Ayo diapal aja mulai dhisik poso iki sadurunge iso cara jawane kabeh sing sampean waca sanjurene salat. Gak kena dinyang sama sekali. Munda aku dituntut Sunan Derajat, Bu. Aku dititipi negoro. Tapi awas sampean kate gak iso cara jawane. Diapalno. Cara jawane sing sampean waca sanjurene salat. Mergo sing sampean waca sanjurene salat iku omong-omongan kali Gusti Allah. Allahumma dini fi man hadat. Ya Allah, kula saman paringi pituduh katos niku lho Gusti tiang-tiang ingkang saman paringi pituduh. Wa afini fi man afat. Gusti kula saman paring seger kuwarasan Gusti awak kula katos niku lho sing awak-awak era panas dadakan gak raja-raja wene matematika diapalo haram ngapalo matematika nek saman durung roh raja-raja wene apa sing saman waca sakjurune salat awas nomor loro sanawiyah awas bocah-bocah sanawiyah kate sampean mulih poso iki durung roh cara jawane apa sing sampean waca sakjroning salat kualat sampean aku tanggung jawab jare aku misuk pisahe Gusti Allah nek sampean sampe gak iso tak kok terjemahe diwaca sing paling gedhe dosane mualimin ayo ane sekolah mualimin nang durung roh cara jawane apa sing diwaca sanjurne salat awas temen kualat donya akhirat sampean. Ojo cah sama contoh lo, contoh untuk bangsa Indonesia sama di pondok ne bapak sama Rene kanggo cek iso dadakan plonga plonga kaya bidu awas temenan ikuti teni apa sing sama waca sanjurune salat kudu ngerti cara jawane wajib bukan sunat. Bisa wajib no pondok. Soalnya pondok itu tanggung jawab cah. Untuk bagaimana iso ngelebok no sampean kabeh ring swarga. Iki pondok tanggung jawab. Nek gak kena perkara pengurus pondok bisa no akhirat. Tempilinge malaikat. Dadaan cara jawane Allah madini gak iso. Menungso menungso. Ngono gak sungkan urip nang alam donya. Karang buang kowe. Ngono ae. Ayo awas lho. Gunane apa tak rungokno dawuhe Kanjeng Nabi kabeh sing tak rungokno engko. Lho, salat iku omong-omongan karo Gusti Allah cah. Salat subuh iso nglebur dosa sampean mulai isak sampai subuh. Salat zuhur iso nglebur dosa sampean mulai subuh sampai zuhur. Salat asar kanggo nglebur dosa sampean mulai zuhur sampai asar. Salat maghrib kanggo nglebur dosa sampean mulai asar sampai maghrib. Salat isya kanggo nglebur dosa sampean mulai maghrib sampai isya. Dadakan gak roh cara jawane ya gak iso. Dadi wong sing nglakoni salat 5 waktu iku dosane resik sik sik. Sampai dicontokno Kanjeng Nabi nek hadis sahih. Wong sing gelem nglakoni salat 5 waktu iku lir kadya. Wong sing manggon ana siji ning omah lan ngarepe omahe ana banyu bening mili jeru terus sedina suwi adus ping 5 sabun wing guwasoke sepet ayo namene bolot-bolot sik ana kira-kira kersiken pak adus pindho kersiken kok lha iya iku contone salat 5 waktu. Wis ae salate didandani soale Kanjeng Nabi ngendika gak ono waktu paling tokcer ngungkuli waktu sampean nglakoni salat. Bayang-bayang no apa sing sampean waca sak jroning salat aja sampe cara jawane ora iso. Nikulah maksude finatu kamu sholat nalikane den leksana nopo sholat ilal insirof samet buyar minda songgo sholat walatu nafi bainal hadisaini lan ora pertentangan bainal hadisaini antarane hadis loro. Lu mau kok ngono Kanjeng Nabi ngendika iku modele iku siji kedadian siji ceritane foto karo dokter siji penyakite siji obate. Ana wong kencing manis loro ngak aja pisan-pisan mangan gula. Ana wong liver loro
ayo ngake-ngake no mangan gula. Kanjeng Nabi juga begitu. Ojo kaget nek ono hadis katoke kok pertentangan iku siji kedadeane. Li anna sa'atal ijabah karena sak temene mongso kang mandi. Wa ingkanat senajan ono. Wa ingkanat senajan ono po sa'atul ijabah iku akhiro sa'atin pungkasane mongso. Ba'dal asri sause salat asar. Iku nok gone hadis liyo. Jarene mongso mandi yaiku sause salat asar waktu sing pertama soalnya apa nok dina Jumat. As salat di sini sing paling mandi dina Jumat. Tapi salat limo katut kabeh. Soalnya apa nak dina Jumat Gusti Allah ngesokno pengapurane. Lho, nalikane pas terakhir wis ape entek dina Jumat Gusti Allah malah nyeradah entek-entekan. Lah sing paling mandi ku kapan? Waktu nglakoni salat nomor loro jam 5 sampai jam 6 nalikane dina Jumat iku Gusti Allah nyeradah. Sopo sing gelem ngop cangkeme njuk sepuro gak peduli sapira kae dosa. Diteni nek sampean duwe dosa sing gedhe-gedhe, carane njuk sepuro sing top tok cer yaiku sekitar jam 5 sampai jam saiki gak ya setengah 5 sampai setengah 6 pas dina Jumat. Mari salat asar setengah 5 sampai setengah 6 jam terakhir iku waktu paling mandi kanggo sampean bengok-bengok njuk sepuro nalikane dina Jumat. Nomor loro nalikane pas nglakoni salat Jumatan. Terusé fasaatu utawi mongso allati tukamu kang den lakoni. Fiha ing dalam saat as-salat apa sembahyang aula iku luwi utama-utamane antakuna yen to ana apa saat iku saat ta ijabah waktu sing paling mandi. Pak lha nek kapan rong perkara ngono, siji jam setengah 5 sampai setengah 6 kira-kira lho yo dina Jumat. Nomor loro kira-kira jam setengah 12 sampai jam setengah 1 pas dina Jumat. Lah sing paling mandi sing piro, Pak? Sing awan apa sing sore? Ana cak-cakane dewe-dewe. Nek kanggo njaluk urusan-urusan ganjaran, urusan-urusan ekonomi, urusan-urusan gampange sandang pangan iku pas wayahe salat Jumatan sekitar jam setengah 12 sampai jam setengah 1. Tapi njuk sepuro supaya apese lunga, supaya diparingi Gusti Allah gak bakal dadi wong apes, gak ana wong melarat ngungkuli wong apes lho. Wong apes gak ana tepake perkara dipondokno ya gak kerasan awak apes. Dol bakso bosok awak apes. Dol soto ngeset awak apes. Ngioni pitik gak gelem ngendok, ngendok sitok terak montor pisan. Awak apes. Dipacar di mana-mana tipe kancane. Awak apes. Ngilangi apes yang paling mandi diteni yaiku sekitar setengah 6, setengah 5 sampai setengah 6 saben dina Jumat. Semono konjuk sepuro. Tapi ini jaluk ganjaran sing paling mandi yaiku pas Jumatan yaiku antara ini setengah 12 sampai setengah 1 kira-kira nih. Umpamanya ini saat-saat kan saben sak jam ganti, sak jam ganti besok ini sama belajar ilmu perbintangan sing tak ulang no benesok no radio persada sama ngerti. Pokoknya sedino iku 12 jam, saben sak jam, sak jam, sak jam iku perbintangannya ganti, ganti, ganti.
begitulah gampang garis besarnya. Kama anal masjid kaya sak temening masjid alati usisa kang den pondasi apa masjid alat takwa ing atase wedi marang Allah wa iku tawiyo masjid iku masjid Quba, masjid Quba. Tanya Nabi nalikane hijrah ninggal no Mekah pindah ring Madinah Kanjeng Nabi gak langsung banjur ono ing Madinah. Kanjeng Nabi istirahat sementara ono ing desa jenenge Quba. Quba iku karo Madinah ya sekitar kene teko nggone Brondong lho. Kene teko Bengawan. Kapate aduh. Disitulah Kanjeng Nabi bangun masjid. Masjid sing pertama kali sing dibangun Kanjeng Nabi sausé Kanjeng Nabi hijrah yaiku Masjid Quba. Saiki sakjane wong umroh wong haji mesti ziarah Masjid Quba. Ziarah Masjid Quba, masjid mes sakmene dene kurang gede saiki. Kabeh kepeng roh masjid pertama. Yaiku sampai ono keanehan-keanehan Masjid Quba soale ono keanehane Kanjeng Nabi pertama kali bangun masjid diwarne Masjid Quba. Tapi senajan kaya ngono wa Masjid Rasulillah utai Masjid Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aula iku luwe utama bidharika kelaman mengkono-mengkono bidharika kelaman mengkono-mengkono usisa alat takwa digawe dasare wong lakoni ibadah bidharika ae usisa alat takwa mindu timbang Masjid Quba wawa tae Masjidu Rasulillah ika aula luwi utomo senajan ta Masjid Madinah sing saiki kabeh wong haji padha jamaah ping 40 nang Masjid Madinah. Masjid Madinah ambane sak desa jaranya rene mulai segoro sampai pondok ngono wombo gak karuan tapi tingkat siji laiku senajan tambangune nomor loro sausé Masjid Quba tapi bagaimanapun Masjid Rasul, Masjid Kanjeng Nabi, Masjid Madinah luwih mulya timbang Masjid Quba. Senajan Gusti Allah ngendika Masjid Quba masjid sing dipondasi kanggo wong-wong sing takwa. Tapi cara ukuran ganjaran segedenan sembahyang sunat ono ing Masjid Madinah, Masjid Nabawi, timbang Masjid Quba. Masjid paling mulio, Masjid Mekah. Tingkat papat tekan sing juru lemah, tekan dhuwur pas. Nomor loro Masjid Madinah, masjid Kanjeng Nabi. Nomor telu Baitul Maqdis sing oyok-oyokan karo Israel. Masjid mulai zaman Nabi Musa, Nabi Sulaiman sapi turute, tapi Masjid Quba gak klebu. Tapi kenapa Gusti Allah sampe ngendika Masjid Quba iku la masjidun usisa ala taqwa? Kabeh iku punya keistimewaan, keistimewaan sing gak padha. Semenoga nalikane dina Jumat waktu paling mandi kanggo ndonga yaiku sekitar jam 12:30 sampai jam 12:30
Nomor loro jam 4:30 sampai 5:30. Yo ya mene kira-kira iki. Dilungkas. Tapi nek dina Jumat. Wes gak usah kere-keran sing apik sing di sing apik sing penting dipraktekno. Dilakoni. Supaya sampean yen ngerti nek sampean butuh apa-apa, titeni temenan nek kepengin sekolahe munggah lulus ujiannya titeni nek dina Jumat antara 12:30 sampai 12:30. Nek kepengin ilang gobloke titeni antara 4:30 sampai 5:30 saben dina Jumat ndonga. Dungane kowe gak iso ya cara Jawa ae lah timbang cara Arab gak iso. Pirang-pirang kudu diulangno donga-donga. Ma fi yaumil jum'ah minal khairi. Ai hadza ma fi yaumil jum'ah. Utawi iki iku coro saya gambarane mae maksudnya keistimewaan utawa tugas-tugas ya kene. Fi yaumil Jum'ah kae dalam dina Jum'ah ada keistimewaan apa nalikane dina Jum'ah? Minal khairi kanggo nglakoni kebagusan saben minggu sepisan suila den takoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, Gusti Rasulullah. Akhirna mugi nyeritani jenengan nak ing kita. An yaumil Jum'ah sangga dina Jum'ah. Ma fihi ma utai opo iku fihi ing dalam yaumul Jum'ah minal khair sangka kebagusan kanya Nabi kula saman ceritani nalikane dina Jum'ah kuwi enten keistimewaan nopo kangge nglakoni keapian kanya Nabi ditakoni para sahabat langsung jawabi. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi? Keistimewaan nalikane dina Jum'ah yaiku ana khamsu khilalin. Yaiku ana 5 pira-pira kelakuan-kelakuan bagus. Ono kelakuan bagus sing dipraktekno Gusti Allah ono ing dina Jum'ah. Jumlahe 5. Lah 5 niku napa Kanjeng Nabi? 5 iku siji fihi. Iku ing dalam yaumul Jum'ah, ing dalam dina Jum'ah. Khuliqa Adam didadekno sapa Nabi Adam. Gusti Allah biyen meroses Nabi Adam. Iki sak simpang siur meroses menungsane apa meroses awake iku gak padha. Meroses jasmanine apa meroses rohanine iki para penafsir beda-beda pendapati. Nek pendapatku proses rohanine Nabi Adam kemenungso kedadian makhluk kebeluru siji rohani loro jasmani. Rohani menungso lan akal ku jenenge rohani. Menungso manggon nek jerone ati, akal manggon di belakang otak. Menungso lan akal ku jenenge rohani. Rohani gak bakal iso mati sampe miliatan tahun. Sama mlebu swarga ya rohani, mlebu neraka ya rohani, menungso lan akal. Menungso lan akal
iso urip no alam dunyo mergo diwadahi jenenge jasmani. Jasmani ku sapa? Awake menungso lan nafsune menungso ku jenenge jasmani. Nek rohani bahan bakune teko ruh milik Gusti Allah, nek jasmani bahan bakune teko lemah. Nek akal bahan bakune teko sinar-sinar malaikat, tapi nek nafsu sing manggon teng jantung bahan bakune teko uap-uap setan. Nah, iki pendapatnya para ulama perselisihan, tapi ini pendapatku, saya punya hak duwe pendapat. Gusti Allah gawe rohani ini Nabi Adam pun pada hari Jumat. Siji nomor loro wafilan iku ing dalam yaumul Jum'ah ubito den donaken sapa Adam Nabi Adam ilal ardi marang bumi. Nabi Adam iki mungkin ya rohani ini pendapat saya dipanggok nonok suwargo, wong suwargo itu rohani. Nabi Adam diuji karo Gusti Allah yaiku dilarang mangan si jining kayu tapi melanggar. Saya Nabi Adam disot podo karo iblis. Iblis diusir teko suwargo mergo sombong. Ndel-ndelno. Kaya-kaya pinter dhewe, kaya-kaya paling apik, kelakuane paling didaya, paling sekti mandra guna. Disot Gusti Allah iblis asale malaikat Azazil. Diusir teko suwargo. Dicap sak anak turune bakal mlebu neraka. Anak turune iblis arane setan, setan, setan. Iblis diusir teko swarga mengkerik nantang perkara. Gusti Allah, ana apa iblis? Fa'adzirni ila yaumi yub'atsun. Gusti Allah, kula siap mlebu neraka sak anak turun kula sing diarani setan, tapi njaluk kesempatan. Kesempatan sampai kapan? Sampai dino kiamat. Lah kok Gusti Allah nurut? Ya wis tak turuti karepmu. Fa innaka minal munzirin. Awakmu bakal tak lebokno neraka sak anak turunmu sing diarani setan-setan, tapi ngenteni dino kiamat. Terus ayat no Al-Qur'ane Gusti Allah ana apa cara Jawa ning ngono. Gara-gara menungso kula wis ngerti kula sampean usir king swarga. Sampean cap sak anak turun kula bakal mlebu neraka. Ya napa? Sampean titeni Gusti. Benjing nalikan menungso-menungso medun ring bumi ujian lulus swarga gak lulus neraka ngata ora taritno. Mak cegat teko ngarep, teko nguri, teko ndhuwur, kok ngisor, kok kanan, kok kiri. Kak kira ana menungso sing kelakuane apik, buktekno nek gak percaya. Tak seret kabeh menungso mesti mlebu neraka. Lah ngono sumbare nek ngene Qur'ane, wa ahtanikan lahum ajmain. Lho kon sumbar iblis nggih. Nek kon sumbar Gusti Allah ya sumbar. Sumbar napa jenengan Gusti? Rungokno. Sak pira akeh dosane menungso-menungso. Asal menungso gelem mongop cangkeme njuk sepuro, tak sepuro. Iki maksudnya nek sampe gelem sembayang. Apa maneh mari salat gelem njuk sepuro gak peduli sak pira akeh dosa di sepuro sedaya tantang-tantangan antara iblis karo Gusti Allah. Siji mek Nabi Adam. Nabi Adam bareng melanggar larangane Gusti Allah, nuruti nafsune, nafsune wis enak kurang enak, wis enak kurang enak. Lah wis enak sik ana panganan gak patek enak dipangan, dicipi gara-gara ibu Hawa. Enak tak ero rasane kok dilarang ae dicacah saiki bae saiki lah kenek. Nabi Adam diusir Gusti Allah. Dam rungokno tak kandhani awakmu sak anak turunmu sing diarani menungso-menungso.
Lek geduk tipe tumblek bakal tak lepuk non rokos doyo. Suarga gak gelem dipanggoni wong sing melanggar laranganku. Nabi Adam diusir gak podo karo iblis. Iblis diusir nantang perkara, tapi Nabi Adam diusir. Diluk karo ibu Hawa ndelosor nangis gak mentalakno. Rina wengi nangis gak meneng-meneng. Karo njuk sepuro jare no Al-Qur'ane Rabbana zolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Gusti nek jenengan mboten nyepuro kula nasib kita kek napa sak anak turun kula lak neraka sedaya Gusti. Lah kok Gusti Allah ditangisi sing gak mentolo. Lho kalae Gusti Allah tetep mek ditangisi. Dam aku ndelok awakmu kok gak mentolo. Kok nangis terus-terusan nggih, kula gak kira meneng sampai kapan janji dereng jenengan sepuro. Ya Dam kon tak sepuro. Matur kasun Gusti. Nek kula sampean sepuro sak bojo kula. Berarti kula lak iso mlebu swarga malih iso, tapi ana syarate. Syarate napa Gusti? Awakmu tak donor ing bumi. Tak uji. Nalikane awakmu nok bumi gelem manut perintahku ninggalo laranganku, awakmu iso bali ring swarga Dam. Tapi titen ana Dam, nek awakmu sak anak turunmu nok bumi ugal-ugalan gak karuan, gak gelem manut perintahku, gak gelem ninggalo laranganku, awakmu bakal tak pindah besok kumpul karo setan nok neraka kono. Bagaimana Dam? Siap Gusti. Iku ceritane. Gampangane begitu. Baiklah, Nabi Adam diduno ring bumi. Nek pendapat saya, nok bumi wis ono calone wadah sing diarani awak. Lah proses awak iki mungkin sampai jutaan tahun. Nabi Adam baru puluhan ribu tahun. Ikilah pendapatnya poro pujangga. Ojo duwe pendapat nek gak kene, gak matok akal lho. Nek kene pendapat Gusti Allah gawe awake menungso prosesnya mungkin sampai jutaan tahun, mulai dari oparane iku sel-sel hidup mau banyu sampai dadi awak baru sempurna, baru Nabi Adam medun mleburing jurune awak manggono ati akale nututi manggono utek iku pas medune ya nalikane dino Jumat. Wafilan yuk in dalam yaumul jum'ah tufia tawafa mundut sopwa Allah Adam ing Nabi Adam. Nabi Adam sedo biyen pas dino jum'ah. Nabi Adam umure piro Nabi Adam? 830 tahun. Nabi Adam urip no alam dunya umure 830 tahun. Nabi Adam duwe anak yaiku jumlahe anake 42. Sing 40 lanang wedok ibu Hawa iku nek nglairno kaya manuk doro. Sekali lahir lanang wedok ping 20 berarti 40. Sing langsung melalui Nabi Adam tanpa proses ibu Hawa siji jenenge Nabi Sis. Sing proses langsung melalui ibu Hawa tanpa Nabi Adam siji jenenge Sang Yang Sis. Iku critane dawa. Yen diceritakno tapi wayang songsong tak kon nyeritakno gak wani jadi ketuan ah ono ae. Critane Nabi Sis karo Sang Yang Sis. Nabi Sis nurono nabi sampai dadi Nabi Ibrahim, nurono nabi sampai Nabi Muhammad, nurono sampai dadi Wali Songo, medun ring Jawa, Ibrahim As-Samarkandi no Tuban, duwe anak jenenge Sunan Ampel Surabaya, duwe anak jenenge Sunan Derajat, nurono sak Lamongan Tuban Bojonegoro. Wali Songo turun yaiku Nabi Sis melalui Kanjeng Nabi Muhammad.
Sang Hyang Sis pindaring puncak gunung Himalaya. Nuruna Sang Hyang Sang Hyang, Sang Hyang Witri, Sang Hyang Nur Cahyo, Sang Hyang Nur Rasa, sampai Sang Hyang Tunggal, sampai Bathara Guru, nuruna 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 raja-raja-raja dadi kerajaan Majapahit, terakhir Maja Prabu Majapahit sing terakhir Prabu Kertawijaya Bhre Kertabumi. Perkawinan antara turun Sang Hyang Sis yaiku Prabu Kertawijaya kawin oleh keluargane Sunan Ampel, lahirlah sing diarani Sultan Demak Raden Patah. Tadi Raden Patah kecampuran antara Sang Hyang Sis kalau Nabi Sis. Ceritanya begitu. Kerajaan Demak Raden Patah nuruna pondok-pondok-pondok sampai dadi Pondok Njumbang, Pondok Kediri, bahkan Pondok no Jawa Tengah. Sunan Derajat nuruna pondok-pondok-pondok sampai tadi Pondok Sunan Derajat sampai teko Banyuwangi, Meduro, Pasuruan. Iki rata-rata pondoke turun teko Sunan Derajat, turun Nabi Sis. Sing Njumbang turun Sang Hyang Sis. Iku cerita garis besar begitu. Tapi kalau aja kaget nek akeh-akeh penduduk swarga besok iku ya wong Jawa. Dudu wong India, dudu wong RRT apa maneh Cina, Londo, Inggris, Perancis, Jerman, campur di maneh. Wis telu titeni. Telu tanpa papat no. Wa fi lanuke dalam yaumul Jum'ah sa'atun utahe mongso layas al orang jaluk sopal abdu kawulofia ing dalam sa'ah syai'an ing swiji-wiji illa ato angin paring sopa Allah hu ing syai'an hu ing abdu iya humarang syai'an malam yas'al selagini orang jaluk sopa abdu orang jaluk ing Allah isman ing dosa au qati antarohimin utawa medhot sanak famili au qati antarohimin utawa medhot sanak famili wis nomor 4 saben dina Jumat iku ana sak mangsa sampane wong sing sak mangsa iku njaluk apa bae ring Gusti Allah gak peduli asal gak njaluk nglakoni Allah. Lah sak mangsa iku jam pira? Perselisihan antara lorong pendapat siji sekitar jam setengah rolas sampai jam setengah siji. Nomor loro sekitar jam setengah limo sampai jam setengah enam. Supaya cek kenek karo lakoni karo-karo nih ditani pas jam-jam iku yaiku ojo lali sampean jaluk opo-opo ring Gusti Allah. Jaluk opo siji menungso siji kebutuhane mergo iku waktu cos pleng sampe tak jlentrehno tak wolak walik mau. Terakhir nomor 5 wafilan iku ing dalem yaumul Jumat aku musaah jumeneng apa dina kiamat besok nalikane bintang bulan seringe keterjang bintang-bintang sing gede dina kiamat perutes ajur mumur gak karuan iku pas ya pas dina Jumat. Lah ngene iki sawan besok wis belajar ilmu perbintangan ternyata Gusti Allah gawe apa-apa iku dadaan padha wis ditata melalui peredaran matahari. Qur'ane ngendika wasyamsu tajri li mustaqirril laha dzalika taqdirul azizil alim. Peredaran matahari iki lho sing ditata rapi karo Gusti Allah dan disitulah Gusti Allah nentokno kabeh kedadean nok donya iki. Wis ditata melalui peredaran matahari. Biasae nek wulan Agustus gak ana udan panas angine timur
biasane wulan Januari udane ngejoh deres angine barat. Laiki wong Amerika wis pinter setengah mati. Bahkan jeragan-jeragan iwak iki lho. Iku tau tak takoni apal kok. Nek jam yamene dina ngene iwake mlakune ngalor. Nek jam yamene dina ngene iwake mlakune ngetan. Lah ternyata mlakune iwak iku ya wis padha. Wis ditata Gusti Allah melalui peredaran matahari. Sampai maling-maling iku ngerti. Nek maling dina ngene mlayune rono slamet. Nek maling dina ngene mlayune rono kecekel. Iku maling wis ngerti. Sampe wong Jawa kenemenen ini lahirku dina ngene omahku madhep rono alamat kere. Nek lahirku dina ngono omahku madhep rono alamat sugih kabeh Gusti Allah sing gawe. Bahkan kadang-kadang saking nemene ini aku lahir dina iki engko oleh bocah lanang lahir dina iku alamat bangkrut. Iku Gusti Allah sing gawe kabeh sampe wong Jawa iso niteni. Laniteni ngene iki niteni sunnatullah. Walan tajidali sunnatillahi tahwila. Nek kita teliti Gusti Allah nggih apa gak berubah-berubah kemek dititeni. Besok nek wis sekolah no S1 baru oleh belajar iku. Tapi membingungkan. Aja dijerok-jerokno mulak mundang ngelundas sampean. Nih terus saya mau fama min malakin ora ana sapa malaikat mukarrabin kang parek marang Allah wala samain nan ora langit wala ardin nan ora bumi wala jibalin ora gunung-gunung wala hajarin nan ora watu-watu illa wahuwa angin utawi malakin samain sapi turute musfikun iku wedi banget miyau miya jum'ah songko dino jum'ah tadi kabueh mulai-mulai kat sampai bumi, gunung, watu ini dino jum'ah khawatir khawatir apa? Khawatir bumi tatap-tatapan alias dino kiamat. Dino kiamat gak usah kondo-kondo diar buyar tek ceritane watamat kalimatu robbika baru kita pindah ninggalo alam dunyo pindah ring alam akhirat. Wes aman Jumat wis wingi. Saiki Sabtu. Sampai besok Kamis aman. Kan dina Jumat. Jane aja mulai gak oleh lho sing sekolah nok kene nek gak prei gak oleh mulai. Larangan kate keras. Bejopo sing gak sekolah nok kene kuwi hak asasi. Tapi ya gak pantes ngaji durung tutup mulai arek gak patek niat ya. Tapi sing sekolah anak kene wis diprekno cara undang-undang kepengurusan baru kenek mulai. Gak mulai sampe riyoyo tambah sae. Gak apa-apa, monggo. Gimana omah ya gak karuan atono pondok. Pengajine besok kira-kira sing mari isa khatame malam 28. Khatam. Saiki ya malam piro? Malam 09. Saya kurang rong puluh dino. Zakaron rangnau ing hadis sapa Imam Ahmad wa Syafi'i. Ayu sholatu ta'in dindin ing sholat yuk afdolu lui utomo. Sholat sing paling saya niku sholat nopo. Su'ilah dentakoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ditakoni para sahabat, Kanjeng Nabi, salat sing paling utama niku salat napa? Salat sing dos pundi Kanjeng Nabi? Bagaimana jawabe Kanjeng Nabi?
ayu sholat utain dining sholat afdalul utomo kola ngendika sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi ditakoni langsung jawabi tulul kunut yaiku sholat kang dawa. Kunut nok kene bimakna ngadeke suwe, dawa ngadeke, bukan kunut subuhiku. Sholat sing paling mulya yaiku sholat sing luweh suwe ngadeke. Ayo saiki nek melok traweh, traweh sing paling sae niku traweh ten pundi? Traweh sing wacanane dawa-dawa. Maca surat Al-Baqarah, Ali Imran iku sing paling apik. Tapi sing sampean pilih traweh sing kaya apa? Sing wacane ndeg-ndeg. Wongso ina apa ina? Kulhu, ayo kono. Dadi kapan sampean kepengin salat sing apik, ngadeke sing suwe. Salat sunat ngadeg suwe mergo apa? Suwe maca Qur'ane. Gak apal maca Qur'ane, nggawa Qur'an gak apa-apa. Dadi oleh lho. Sampean karo nggawa Qur'an, kene wae anu dibuka gak apa-apa, gak batalno. Gone kamane pegel sujud rukuk Qur'ane dikempit mek tangan sing kiwa. Ruko sujute mbek ngempit Quran iku gak apa-apa. Ana ate dibuka maneh. Dimang jus sak ngadekan kan gak pate suwe. 10 jus rong rekaat lumayan. Kae ngono ta dadi wong. Iku lak apik-apike salat, salat sing ngadeke suwe ya wacan Qur'ane suwe. Ane diwale elek-elek sholat, sholat sing apa, suwali ilmu usul fikih kucayo nyeleksi Quran hadis, alat nyeleksi ini diarani usul fikih, kawaid fikih iku ana undang-undang loro siji mafhum mukholaf, mafhum muwafaqah loro mafhum mukholafah cara jawane pengertian apa adanya nomor loro pengertian sebaliknya. Pengertian apa adanya Kanjeng Nabi ngendika api-api sembahyang sing ngadeke suwe. Pengertian sebaliknya elek-elek sembahyang sing ngadeke sedilu. Iku arane mafhum mukhalafah, pengertian sebaliknya. Lah kabeh hukum nggone agama Islam iku mesti ana mafhum mukhalafah, ana mafhum muwafaqah. Pengertian apa adanya jenenge mafhum muwafaqah. Pengertian sebaliknya jenenge mafhum mukhalafah. Kowe diterusno dhewe-dhewe. Delek sing suwe apa sing ndek. Dzakaron rangno ing hadis sapa Imam Ahmad. Ayyul qiyami afdalu. Ayyul qiyam utawi dindine waktu kanggo ngadeg ibadah, nganggo jumeneng ibadah iku afdalu luwih utama. Wasu ilalan den takoni sapa Rasulullah ayul qiyam utawi dindine jumeneng ibadah iku afdhalul utama. Kanjeng Nabi nek badhe ngadeg ibadah niku waktu sing paling utama niku jam piro Kanjeng Nabi? Napa esuk-esuk sore-sore apa awan-awan? Kanjeng Nabi ngendika qala Rasulullah nisful laili yaiku tengah wengi. Waktu paling mulya kanggo nglakoni sembahyang sunat iku tengah wengi. Padahal enak-enake turu males tangi iku waktu paling mulya. Tapi sayang yo teruse dawuhe Kanjeng Nabi waqalilun an iku sithik banget. Fa'iluhu sapa wong kang nglakoni ail qiyam finis filail. Fa'ilu wong kang nglakoni qiyam
finish filail ibadah ono ing tengah wengi. Fa'il wong kang lakoni ibadah ono ing tengah wengi angel banget yo rata-rata nek tengah wengi. Wong sing lakoni ibadah rata-rata nek tengah wengi padha ngorok turu katangi-tangi. Padahal iku waktu paling mulya kanggone nglakoni ibadah nganggo ndonga utawa sembahyang-sembahyang dalu. Fatawir Rasul diceritakno kitab fatwa-fatwane Gusti Rasulullah. Satu iku singkatan Sohifah. Sohifah iku cara jone lempiran nomor 80. Sohifah bahasa Arab. Cara jawane lempiran. Akrobu saati utawi iki iku ngono ya ngira-ngira no ayhaza akrobu saat dikira-kira no paling disingkat ceglis khatam utawi iki iku luwe parek-parke mongso ilallah mara Allah Ta'ala jampiro yo menungso paling parek karo Gusti Allah. Saya ngene njaluk iku cos pleng gampang ketompo niku jam piro? Apa jam 1 apa jam 3 asu ilalan den takoni sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi ditakoni sahabate hal min saatin ana toh apa mongso. Akrob iku luwe parek minallah ilallah marang Allah minal ukhra tinimbang mongso kang liya minal ukhra tinimbang mongso kang liya. Kanjeng Nabi ana toh mongso-mongso iku ana sing luwih parek kanggone Gusti Allah timbang mongso liya napa padha Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditakoni langsung jawabi kala Rasulullah na'am oh iya ono ono mongso sing luwih parek kanggone sampeyan nek njaluk ring Gusti Allah. Wah niku cocok Kanjeng Nabi niku jam pinten Kanjeng Nabi kula sampean kandhani. Jawabe Kanjeng Nabi jauful aihua jauful ya iku tengah wengi al-ausat kang tengah-tengah tengah wengi sing tengah-tengah dikira-kira dhewe jam piro kira-kira iku waktu paling mandi kanggo nek sampean buta apa-apa njaluk ring Gusti Allah. Kala dilatih nok pondok kanggo tempat latihan. Latihan apa? Latihan dungo-dungo ring Gusti Allah. Dungo paling mandi gak ana ngumpuli ngaji. Ngaji iki padha karo sampe njaluk pinter. Kate nek poso kene ngulang ngaji sampe jam 2:30 baru mari. Kanggo apa? Mergo ngaji iku padha karo dungo sing paling mandi untuk kepingin oleh ilmu agama. Waktu paling mandi ono ing ulan poso waktu paling mandi tengah wengi. Sebab iku lho jangan dilali saben ulan poso ayo podo ngaji sampai tengah wengi. Mergo ngaji no ati niate gak ono maneh kejobo njaluk dadi wong pinter ngaji selajan tanpa diucap no cangkem Gusti Allah wis ngerti. Tapi ku roto-roto calon-calon pimpinan-pimpinan agomo iku biasanya ulan poso gak turu ngaji sampai tengah wengi. Tapi kini gak calone ya ora iso masih no tanggane pondok ya pelongak-pelongok ngerasani tonggo mek rokokan cap jangkar sampai beringosi kobong masih omahe nek bojo negara tengah jaten pisan nek calone dadi kiai biasane ya ngenteni nek wulan poso gelem ngaji sampe tengah wengi.
Dadi Gusti Allah gak pilih kasih kok. Tanggane ngiringane pondok lho gak gelem ngaji. Padahal kitab gak usah tuku tak kei. Panjene gak calone. Ayo Mas sampean adohe kaya apa? Ono sing teko Sumatera, Kalimantan, bahkan ono sing teko Malaysia. Nang kepengen pinter ngaji, nek kepengen pinter ngaji, nek ulan poso ngaji yo sampai tengah wengi, sampai jam setengah telu bengi. Ikulah maksudnya jauful lail al ausat. As-Sunan al-Kubro hadis diriwayatno kitab Sunanil Kubro lin Nasa'i kedua Imam Nasa'i. Mautul fujaati. Ayahada mautul fujaah utawi iki nyeritakno wong sing mati ngaget gak dosa gak perkara moro-moro mati gak atik loro. Wong sing kaya ngono ku tandane kaya apa ono mati ngaget. Ayo termasuk kecelakaan bayir nabrak trek mati sanaliko mati ngaget. Suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an mautil fajaati songko wong mati ngaget. Kanjeng Nabi kek nopo kok enten tiang moro-moro pejah enak tengok-tengok moro-moro watuk-watuk mati ono turu kebarus mati ono ae. Eling bapakku cah aku ngulang ngaji pas malam Jum'ah biyen ngajine gak dina Jum'ah malam Jum'ah enak-enak ngaji dan dikandani bapak saman mati, bapak saman mati lele-lele gak kondo-kondo moro-moro mati gak pamitan gak apa mati temenan dadaan. Bapakku termasuk mati gak kondo-kondo moro-moro mati dipindu mana leono bujuku jaluk lu umroh gak kena gak tak lu gak mau teko moro omong-omongan bayari kuli tata moro watuk-watuk mati mati gak kondo-kondo mati gak semayanan lah gak ada gering gak ada apa nak Mekah kono iku ape umroh tak geledek gak gelem apa aku sehat kok digeledek umroh ngumeti Ka'bah melaku dewe oleh orang dino mati ono ae gak kondo-kondo. Kanjeng Nabi nek enten wong mati ngaget niku tandane dos pundi Kanjeng Nabi? Faqala sapa Rasulullah rohatun lil mukminin aihua rohatun lil mukminin rohatun bakal jadi kepenak lil mukminin kedewe wong-wong mukmin kabeh. Wah nek ana wong mukmin dadakan mati ngaget iku tandane bakal bejo kemayangan enak-enakan sampai besok ana ing akhirate wis ayem iku nek kanggone wong mukmin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Jablofur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Pacitan Lamongan. Sahabat, silakan share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari pengajian ini. Semoga menjadi amal jariah buat kita semuanya. Sekian dari kami. Mohon maaf bila ada khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.